Pokoke melu mas. Melu sapa dik? Ya melu Pak Ju. Cocok wi. Pokoke aku melu mas. Melu ngopo? Ya ngopo wae. Dolan kok mangkat dhewe. Lunga kok dhewe-dhewe. Piye? Piye janjine? Pusing pokoke melu. Pokoke aku melu. Melu ning ndi? Ning endi wae. Pokoke aku melu-melu. Melu piye-piye? Iya piye-piye. Ya. Dolan kok mangkat dhewe. Lunga kok dhewe-dhewe. Piye Mas? Piye janjine? Melu. Pokoke melu, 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 Godang adon melu. dik, ya dak ramas. Nganggo sabun apa nganggo sampo Pak Subari. Awan-awan aja ngelamun. Kono wae kowe kok mutung. Ya ndang dandan Pak Subari ya ndang macak. Kowe tak jak kowe aja bingung. Panas-panas aja ngelamun. Kono wae kowe kok mutung. Pokoke melu. Melu sapa? Ya melu Pak Ju. Cocok. Pokoke aku melu-melu. Melu ngapa-ngapa? Ya ngapa wae. Ya. Amoh. Ayo Pak Kok Subari dewe. dilanjut. Aku pengen ngetutke. Amoh. Ning omah dhewe. Ya dik. Melu. Pokoke melu. Jos, Ya. Jos. Ser. Para pesan para Bisa. sepatut kali ngoyo aja dolan koyo yo sing sayuk seruput segeri
nggih guyung pindah padan neng si moda brandene maksa kemaki neng endi nggon ku goleki datang peti kepengen ketemu senadyan abah tak parani mongno ruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya semanda dadaku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno nono mbok ya kandhana kandha sing prasaja cerit ojo gawe gelo ati aduh dek atuh Dik aku ora bakal deli Mas Atuk Sadewa Surabaya kaya ngene lakonku kaya apa to Dik piye ngopo Jah. kok dadak ketemu cerit cerit dan pancen yen pancen ditinggalake gawe gelo ati saklawase matur suwun Mas Kiding menika keterpanjenengan Mas Atuk Sadewa Surabaya. Sugeng dalu Mas Atuk Sadewa. ya bang manis mas jengkawuri mas jinggo sakomo
Anjas moro harimambi Kang Mas Sirat Moyo Warta Dinten menika panjenengan nembe daud sultane Siwontan kaliyan Ora Kang ayo putranipun Ane getong para polinggo sampun sasenyanipun dados putri kuning Kang Mas sekecanipun panjenengan pinarak lan kula kemawon ingkang mangsa nembalaken karya putri dewa kula boten saged dados garwa panjenengan luwih becik kula dipun pranto taman sapraja Kang Mas Nggih, kini kula terpanjenengan Bapak Kasil ingkang wonten Lampung kiduna saking Pak Pena. Nggih. Inteh dalem sampe sliramu ki kok ora kaya adat biasa kok In. iya sa Biyen arepe mangkat ke sekolah mesti tak WA. Ayo mangkat In sik ya. Saiki jebule tak WA kok dipatek ora dibales to In. tak kandhani ya Sam ya Wah ngono. Lah nek tak telepon kok ya malah dipateni iku ana apa to In? aku lho Sam ra duwe kota Lah wong Inte ki wis sugih kok. In iya nanging wis sama ini mamaku papaku aku nggak boleh pegang HP oh ngono. Tak geleno Mas Atus Sadewa menjadi tukokno paketan. oh gitu Heeh.
apa inteh apa kering tresna tenan oh inteh piye kesampe tresna kundo nyo akera tenan sam ya piye oh inteh aku melih aja nganti lali meleng opa oh inteh dan kedak rocah ayu sok teko ning omahku yo tak teko ing dina siji songo loro apa lu telu pitu oh inteh piye kok sampe apa kok wiwalemu yen nang kuwi yo samyo aja nganti keliru iya inteh bakal tak toke aku pamit yo samyo aku piye oh inteh aja kuwatir ya sampe kal ketemu wiwitane sesandingan suwe njara tuwa katresnan najan ada panggonane dudu pepalang gonku mikirake apa iki jenenge tresna saben dina mung krasa ning dada pikir sumpek ati bingung sedina ra weruh prasasat wis bingung jare lore tondo moto tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawak jare lurek wis ilakanganku muga-muga ora lali bunga susah tau dilakoni jari lurek tondo tresna yen to aku
andi lumut dalu. Cih, kini kita dapat panjenengan Mama Arena yang wonten dalam kampak. Sing dalu buat Mama Arena yang wonten dalam kampak nggih. Bapak Arena tasik nyantai, sabar. Gara putraku si andi lumut tumuruna ana putri gaung nyai putrine kang ayu rupane iku kang dadi asmane Yo piyo yo ger putraku andi lumut ten purun ora kersa yo piyo iya putraku ger boten mudhun ngono penting abang kenapa ger kenapa sisane bakul gedang kok ngerti penting abang mari diewer-ewer sing kaosan abang mau yo wis kate bejat tok yo ger putraku iki yo si andi lumut kudu tak tangisi biyungku ngene iki tumuruna yo ana putri gaung nyai delok kok yo putrine kang ala rupane teting kuning wis ala biyung uga gething delok kok yo delok kok biyung kelok konge kula sampun purun yung biyung kula badhe mudhun purun nggih peting kuning najan Allah kepiye nggih peting kuning garwa kula wong lanang kok setia tenan najan Allah yung peting kuning calon bojo kula ngere putraku si andi lumut tumuruna ana putri gaung gai putrine kang ayu rupane penting ijo iku kang
kelingan maneh wong sing lancir kuning ingsun wis kadung gendrong lila lila tansah katon ndek mata ayo duduk sanding ingsun rika mumpung ketemu maning dalu-dalu Sabtu sore dina malam minggu timbang lungguh dhewe ati miring yen mau kelak-kelik pengin ketemu maning saben dina ingsun ontang-manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita ning selawase mriko sing tak goleki arena wong tak dadi sayang kalikan mana wong sing ayu kuning ingsun wis kadung kontrak lelo-lelo reka katoning mata ayo duduk sanding ingsun reka mumpung ketemu maning adenalang so atiku raga tresno suwene saminggu yen dalu ra bisa turu aku tansah kelingan sliramu tresnaku ra ujiwani lahir batin tresnaku kang suci tresna tulus sajroning ati sumpah prastya tumakane pati yen kowe kurang percaya bedelan iki sajroning dodong aku ora bakal liya aku wedi bendune kang maha kuwasa aduh kang mas satresanku aja sirah ngombe do atiku aku tresno setya tuku urip bareng bareng semanding siramu ya ser geser ngulon Cih, kita kelantar panjemnon Ibu Kepala Desa Bandaran Dayu Kidul ya.
spesial Kelatar Banjimnon Ibu Kepala Desa Dayu Kidul Bandaran Mak Malam Bu Kades So Bapak Kades Pak Darman, Pak Ita, Kampak, moto lamongan ya. Sugeng dalu Bapak Ita, Darman, Kampak, nih desa tutup nombenai. Sebentar mulai bantu Bapak Darman, Bapak Ita, Kampak, sugeng dalu. Gusman, desa tutup nombenai lo ya. Menai ayo sambangan moto, gile berkat. Iki lo. Bapak Rena lo gini lo, gimana? Tak lati isih kaya wingi undi ora srata lo tumen merebas milih rasa langot yang katon tanpa takut katresnan
Witing kelompok katon prayogane kembali wae dening nek wis esok berperang sak kancane. Sing bisa buat Pak Ita Darman sing duwe kampak modo Lamongan Jawa Timur di Saream. Gusman, aja tutupno desel meneh. Biyen wis tak kapan kowe bali kowe lunga ora pamit aku kotor arep nebas trase nanti saiki lah kok ora ana bali apa yo sepurane wae Mas Sukri iya aku lunga apa digondol lanang pamit kowe pamit tak konangan tak kode ganden pamitku ning pasar arep tuku trasi nanging nyatane kowe tak apusi dak bali ya Sri iya sesuk ya dak bali ya teko teman kowe minggat rajaluk sako aku dan bali ya teman selirane minggat lah kok ngejak priya yen pancene Mas apa kowe eling aku kadang eling kadang enggak dalam baliyo kangenku setengah mati lijo yen pancene Mas apa kuwi kowe eling aku dalam baliyo aku kangen setengah mati sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini datanglah kedatanganmu ku tunggu telah lama telah lama ku menunggu selain dirimu
nanti kedatanganmu kekasih bukankah hati tidaklah sunyi kau tinggalkanku sendiri betapa hati tidaklah sunyi kau tinggalkanku sendiri. Grojogan cinta merah jambu Grojogan cinta merah jambu. Janji arep urip bebarengan Perus sir-siran ambil gandengan gendeng asli Banyuwanginan sir-siran ambek gandengan kita meratamu asli Banyuwanginan cintaku hanya kamu cinta merah jambu asik liler rinduku hanya kamu rindu hangat
bagi Cerit cukup kamu saja Berus kamu saja yang di hati Berus aku tetap setia tetap setia tetap setia sampai mati cintaku hanya kamu, cinta merah merah jambu cukup kamu saja kamu saja sampai mati. Cik kaki Mama Rena liliran nah kaki Mama Rena wonten dalam kampak mokso lamongan juga dalu ya oke Mas Omek Kabupaten Malaysia pemerintah mersani live streaming Mbak Yanti Cemplo sing duwe pop es cappuccino ya Cemplo kedung-kedung Bojonegoro budal kelamun waruh sliramu iki anane tansah harengu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir natitan bisa bisa ngocati saben wanci tansah anggodo hati nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro tresno nadyan yen kang dolo nanging caket sakdran ning atiku nadang tresno iki wis kira teran sadar menglampahi wis turu bodi kula sawah sapa ngandut to getho iya datang atiku wis kepilot sapa kepelot karo sapa sae bebunga rasaku lamun bisa cetak sliramu
sayang mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang mencelok ning apa kekancangan tarindik saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalepen celukan tak suwun baca ngecek bodang kuning agawe pikirku pusing teleret ireng tak sawang tambah panise bebunga yen kelakon nyanding dirane ora bakal atiku kebimbang liyan yen nasi podang andutut ati kepranan ayo jah atuh dik ayo jah Gojok merenetak kandhane jajah mripat kaya laron siung loro kuping gedhe ate kaget sale dudilane butut cilik tansah opat kapit sikil kaya kumbung memblakune wekal
aja Apa aja? mripatmu kaya laron siungmu loro lah kok kupingmu gedhe ati kanggo celale bututmu nang ngarep cilik tansah kopat kapit sikil kaya kembang beda kudu tak tangisi boten sampai 5 bojo sing ana piye Dek jaluk disayang kelikel ae kok sing tuwa jan ora ditinggal temen kok Dek kadol ye siramu matara bisa turun tobat kudu tak tangisi anggap tresno piye to Dek kandang waktu iya mikir butuhe mikir belanjane tobat njur saiki bingung atine temen kok bingung tenan karoan telung dino rono ora ki telung dino bali ning kene Atuh, Dik. penake Atuh, Dik. sing sedina piye Dek kanggo sapa kanggo geremeng ngundang sing sedina kanggo wong liya telung dina Aduh, Dik. boleh prana telung dina balik ning kene Aduh senengi. sing sedina aduh Dik kanggo sapa sing sedina kanggo bongkar pasang Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalekake biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecelana ing pinggir prapatan terminal Madiun Ngawi
yen aku kangen karo sliramu kangen diriku tak sawang-sawang sawang-sawang mas fotomu ning HP-ku yen aku kangen karo dirimu kangen diriku tak elos-elos fotomu ning HP-ku apa kowe ra krasa Syab tak betin saben dina rasa sih ora bakalan ilang jenengmu ning atiku apa kowe ra krasa tak betin saben dina ora bakalan ilang fotomu ning dompetku Lina no aku pamit mulai mesti kula yen titik jodone mugi enggal antuk sule wong kang bisa ngladeni sirane jenab jrone ati ninggal ndika wong kang tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak terming lampahi bangsa ayo anake ayo Ente nyawer anake Koryora arja ayo anake sakmu piye Kang Mas ayo anake nyawer aja lali Terima kasih. kerewarto eman benjang diko mati yen to nganti ayo nang pindah sabangan modo gaweku jiwa ayo nang pindah sabangan modo Lamongan Bolok batin kula boten lila yen to nganti disia-sia